maning arahi kami gunung tutupan sirno.
Bakakom, nyuwun nopo Bakakom. Bosul asalah. Paman. Iya, kaya suara jaran kan. Medeni iki aduh. Wah, ya ya ya. Iki jarane ra ono sing luwih gedhi po ya. Wah. Aduh, botol ya botol. Aduh, Bali pijat. Tabari lemes sih ora kuat iki yo ah Koplo, koplo, koplo.